Are you cool? Not cool? I thought it's cool. How come? We'll go inside the forest. How come no? Cool. Calling who? Calling who? Halingi. Asal. Lah, Mbok, jajan, Mbok. Jajannya apa? Ayo. Ini berapa tak Tapi apa no? Chicken iki. Ayam. Iki anu mati mbek Ayam. Jago nih gini. Apa ya itu? Aku anu mulai mek aku ngenteni kowe ta. Kan ini. Delok pas. Good ma. Original. Cuwili mini pizza nih. Ini pizza nih. Pizza mini. Pizza mini. Kita nggonku deh. Desi no at home, Elmia no at home. What? She going to the uncle house. Buang. Bu apa tau Bu Ene Sari? Kok iso? Gue tak. Sampai bae. Wah, ini bungu punya aku. Buang ke? Kalau mas tukangnya ayam adik kalau mak kena nggih lawuh. Chicken. Ayam. Gue ora nggih lawuh to. Pizza aku le. Ayamnya enak tukangnya ayam biasa. Tapi si gue di kuota ya bang sih di loro. Iya, Song. Iya pizza. Apa pizza bi enak. Everything salad. Not yet, I'm waiting. Why you waiting? Ya, kos lah, suami yang nggak ada. Just to open this one. Gedang loh. What? You choose which one for me? What do you mean which one I choose? Yeah. I no choose anything. I told you to choose, right? No need lah. Pizza lah. I can eat everything. Mushroom. I can eat everything. Have problem with you, brother? Ibu brother can I? Yeah. This is the this good one. one. And these two also I think. This one, the pizza, the square. I know. One, right? Take picture. Asking Vita take picture, put in the social media. You are. Pita phone is good. Why need Vita? The camera is good, adik phone. Tahu tak? Of course lah. Aduh, cuma gambar. Gede, Wi. Api. Enggak wis. Besok aku masuk ya soalnya. Mungkin nembak phone kok besok. Oke. Hey, Yeah. brother, the roti is long time ready. Which one? You put extra one half, right? Where is it? Why you haven't given Teguh jajannya teguh tinggi. Sak meneh iki lho. Ya. Iki lho Mas, enak kentang, enak anu barang iki lho gak apa-apa milih. Iki lho enak sosis iki. Dumeh enak sosis mama. Iki lho iwak titik. Iki sego goreng.
Sego goreng segone wong kono, sego goreng. Segone wong kono. Iki lho enek ayame iki lho engko adek. Pangan pas go goreng. Ya sik isik pangan sesuk ya kena. Kan omah aku le. Iki lho kentang, kilo. Kowe lah mangan iki arek. Iki apa iki? Sungsan. Tuna, ayam. Iki ya ayam ya an. Sakmene iki kabeh piro? Dan tak 800 piro. Pembeli sak. Iya, apa iki? Kira mangan sego iki. Semuanya Iki kabeh. Ini sak juta ya. Ya Allah. Ya ben nyenengne adikmu ya ben. Wong kono ora mangan pizza dino-dino. Lha kuwi apa ini? Sak juta. Iki ya padha ae. Apa? Kuwi wae oleh jagung to iki? Hah? Iya. Ha, Mas An oleh iki. Iki lho anek nanas e. Sing Awas Do ah, iku ning kene dalam. nanas iki. Do, ini Oh kan iya. Aku indah sih. normal. Ya. Iki lho, nana apa wi jagung, gak enak sosis iki. Waten deh kabeh. Iki lho jebok gak apa-apa. Ya nang mulya anek panganan enak ini. Abang, Ah. mau bae iki. Alba, lah kelo gak mangan bendino kelo. Ora dideno pacarmu kono. Iki lho arep. Fotonya buatin belantin. Ayo mangan bareng. Ki nak nang isor jane. Pak D jimokno Pak D. Jo mentem ora. Ya ora mungkin Pak D mendem. Jagunge iki lho Pak D ra mendem. Wah, ayo kita makan enak abis. Lho mbake jimokno sitak kali tuh. Iki video apa to, Mbak? Video iki ya. Iki anu nih. Ampune ora padang. Ora padang. Lho Mbak, tilikno Mbak. Iki lho do mangan enek apa-apa niki lho. Iki oleh mangan. Kayak iki apa no? Tilikno sik to. Pas mentem mau. Wong iki lho. Kakak, makan. Berkeju. Makan. Lah Mbak. Ya, mbok ayo doyan mau dipilih nek keju kayak. Nah, cek panas. This one give to brother. Keep. Ya. Brother can always Nanti mau sauce. anu. Yeah, this was not sausage now. Kuwi lah rotine ya an. And then the roti also have buy Nah, it. itu lho. Iya. Ya sempet kene ngono enek lho. Utul sik lagi nek tuku karo pita kae. Kan adikmu njaluk kuwi. Kuwi nya rotimu. Wah. Iki kok Lho, mangan iki lho, Mbak. Nah, Padha ae. nah Mbak. Tadi apa? Makan. This is all food ready after Makan no kowe, kok makan kalau. Enggak makan. Cek panas nanti. Samian udah mulai le, anak panan enak le. Dia sih tak WA lah HP ku nang aja. Tapi wis jam 09.00. Benkas. Desi koteng kami. Nang kok. Tunggu apa iki? Aku minta cilik ah. Oh, itu mau satu. Kita iki lomba tadi agak sore. Kita Wait. Ngene karo mulai komenteni kok. Kewan kuwi. Ayam nang lho. Lu jeblok. Ayo, A pregnant mother is hungry. hentu iki mbek iki pas kita Kulur wae. Berapa Aku makan cilik ayam, Mbak? barang. Ini sapa sih? Hey, Hah? Memang. kita kan makan ayam right? Iya, berarti kan makan ayam. Punya gini lawa, Mas. Jadi cek turah wi. Sesuk enak pra enak lah. Kayak wakil lho, Mbak. Nah ya, sesuk saya enak ngene iki. Enak. Kela jumun ayame lho jare Mas. Gini lawa. Jumun dhewe nya piro? Kak, ini ngapain kono? Ben kono. Dan aku tuku paket iki ambek iki wis cukup jane. Ayame anu rada. Iki lho kentang, Masmu kayak ana kentang ya. Rasaan. Kentang enak rasane opo. Cek panas. There's sauce.
Coba aja no, loh. Daging itu saus minum daging, saus is good lah. Cek ngisor seenak-enak. Coba habis. Mas, Mas. 1 juta kurang piro? 120. Ben man roti pirang-pirang dino. Kan diliin yang satu sih. Kan tradisi. Nek mateni lak apik. Ngono kuwi langsung dicegah. Enak, Bu. Mak, Kayak apa-apa nih, mak. tenang. Ayo pecah. Saus tomat tambah cheese tok. Kiri-kiri kali Pak. Aku tuh kiri-kiri. Panganane telo. Ora nek sosis iki tenan. Oh, Mambu. Wah, Mambu kok. mambu sosis. Oke enek. Saus tomat tambah cheese tok. Dure. Delokan ta? Lho. lha iki ngono gawong iki lho. Delokan ta Bu nek tanahe. Wis wae mah aku. Iki sik rombok jo. Kuwi go ngentek sak meneh ju. Niat habis. Mini chili sauce. Tadi dikira mbok. Nek wene pade. Iki lho. Mushroom. Tulung mbakmu sing nggon anak sudah ono lho. Kok Check klaru. no have any pepper or Pineapple. pineapple no. Masih tak warek lah. Ya. Cek. Enggak enggak mau. Mari panganane telo. Tolong makan kan eat breakfast lah. Kami makan deh. Ora yo entek 500, 100. Night time I'm only can makan first. Because tomorrow morning not for now nice, tomorrow morning no nice so much. Lah hargane sak mono piro, Dul? Iya, Dul. Ate cek panas sing ngenteni Dewe-dewe regane. gawe ini. Heeh. Iki lho Mas, kayak campuran apa? Ngomong. Kentang goreng. Kentang goreng dhewe mangan ngono. Kentang goreng wae mangan kok. Wong kentang goreng kowe mangan lho. Tapi dulu kayak Mau jesi sih. Wis tuh, gak iso-iso lho. Tuh ya ini. ada sia metu apa yang mulai. Yo, kok tutup nih. Baju. Wis ambil. Ambil dong. Lah ngene iki ngot nang jereh nang opo? Nang kono. Kasih rong kotak habis wis rong kotak rong kotak. Kono. Je. Pirang dino. Kene desi hantam desi. Ayo pe bunder-bunder. Ada panas. Hatine kuandel. Jane tuku iki ambek kuingkas cukup lho. Jane cicil rasa. Kagum. Kan gambarnya ketok sih. Mbak e gak muni sedeng apa anu ngono gak muni lho ne. Sing iki. Itu wis ora enak iki. Mas nggonku semene iki. Cilik habis. Sing ki lho What time they gede. going? After Mahir together with you, All that time. you Going going to first. the ah? Sasa. Uncle. Okay. Tak telepon Sasa. Ndak mulai. What is this? Jadi asli gue bisa bread atau enggak? Iki kaya tisus ngono to. Ntar gue samping Ayam. Ini susu kok. chicken. Yeah, I think. Fondue. Itu kok mendem kakekne kok. Idulmu kok mendem. Mbak ini doyan. Wis enak lah. Wis iki ya. Gue ada takai sosis, gue uangnya yang Desi coming after makan or no? makan. No. Afternoon time? No, jadi no coming after. Sembilan berarti. Ah, mah enak ya, ayam goreng.
Enggak kan awuh. Sambung. Nah. Adune susu titipan. Aku mau isi. Vậy mà con nó có một là là Nó larang. đang nó còn là Kenang kan to. Iki kan masih gajine sedino. Hah? Gaji sedino. Iki kabeh? Sampe niki tạo lên một gaji setengah hari wis dino. Sedino. Ngawur aja tuh kok kayak gini aja. Aku kaget 800 langsung. Gaji sedino. 880 piro ya? Muncul 8.000 to ya. Heeh. Mas 100. Ayo gaji kerja sedino. Dino utuh. Lah prayo 800. Gak nyas tak WA. OTW ngono. OTW. 8.000. ăn lẽ Mulai tak makan aja. Ben jajan tak celuki. Cek Pak. Mbak man kono kok kae koran ra doyan. Tak gutuk bên dhuwur. cái roti rồi Sampai ben galak. Ben mentem ae wong. tapi apa sih coklat motor lu gak aman Ndi, sosis. lo sosis Kene mentem wis Nah, kaji kain-kain. Nang iyo nang adinge anu ki apa pacar edeng kotak kuwi lho. Wayahe mbok mulutan ya kae. Sawenane ibuke ya. Ora kan. Wah, ora bisa nek tetep wae. Baik. Iting di sangga ate. Senden tadang banyu ngene. Demi dia makan. Udah kan makan. Maksudnya. That's why I think good lah. Kayak ojo saya. Make it hot after can makan ready. Tadi bumbunya rena-rena kan. Aku tenan kalian sadar nang isor anu. Kayak mulai jalan iki wis bar ngedukne sego meneng masjid Mauludan iki. Bar kuwi aku ndas kok uling ngene wis aku ndang mulih aku teko langgare Mbak Ut karo wis mulih kaya wong mlaku sempoyongan. It's very sweet, right? gini iki orang lu podo to Sweet, eh sour, podo ae yo wis aku sweet and sour. Pak Ade juga enggak Ada makan roti kira. kene ae ya Roti coklat ki. Wis kuwi ora doyan pas gubak engko Pak Po. Pak Po ora njuk panganan anu digubak. Ya wis nang. Wis aja dibuka kabeh wis kuwi ae. ya bener Harus ditabuh. Lah iya maksudnya kuwi dintek sik ngono lho. Aja dinjanja. ngene nek ra Medion renek ndungu serene kok masamu Aku iso kitok kok iki. oke kok buatnya pangananmu gaplek Ini udah saus. Kan gigi sah solong. Bola sego kono mbok gubak. dicek Lebih Pak sapa nang kono? Nang anu iki. Anan iki Wah, Pak. lah, Wah, nek ku masak tak bumbu kecap tok ya. Nek esuk tak pangan lek pita. Iya, wis tak bumbu kecap tok. Biasa Ini jangan pangan makan. wis. Nah, tuh berada tuh di sana ni Biasa kon. makan. Jerone berkon ambek cheese ki lho, jagung ambek cheese lho, Mbak. Cheese, corn, and the roti. Berarti tok. Roti kayak jagung dulu Ini kayak cheese sesuk semua. roti panas. Mau. Iki jete. Delok wis barek iki. Esok nanti kono sik panas. Alhamdulillah. Ngene iki lho, ngono kan nek ning kono cek panas. Mas Slamet balik sesuk mongko to? Mbok.
Ini kan malam minggu dah. Minggu omong. Minggu le berarti sesok. Minggu. Gak telepon aku. Besok tak Ikut telepon. live Ya. YouTube. Nah, nganggo susu. Gini. It's very fun. It's very fun. You always been recording.